Love garden gila wong nganu kok tegalan kok. Matur nuwun Mbak Ririn. Jin, kita duduk. Terima kasih. Terima kasih. Kaya dangdut tenan. Wong itu Mas Herman takon nembang pertemuan. Oke, satu penampilan bersama Nino Sakita Taman Asmoro. Saben wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi pepujanku bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa rasane ora kuwoh ngrasake atiku sansaya ngelongso wis tak anti-anti malasan suyuk kelingan nganti tekan besok kapan tuanku mendem ora bisa turu opo iki sing jenenge wong kang lagi kenal asmara rasa satya bisa lali esok awan bengi tansah beda ati Persiapan bagi para pesinden semua